mohon perhatianipun. Niki nggih. Ini saya teblak, Pak.
Gadah kebiasaan mengemboro saking hutan gunung-gunung ugi desa-desa. Inggih menika berburu binatang liar. Suatu ketika Prabu Anggrek-Darmo ini pun berburu wonten warok, wonten alas, hampir salajengipun Prabu Anggrek-Darmo pranten sekolah ingkang sampun mandhaken saged
warok Sidodadi. Pelan-pelan Pak Supir. Cacahipun warok Pelan-pelan Pak Supir. Angayu Bagyo. Hati-hati coro pengetan kemerdekaan Republik Indonesia. Ingkang kaping 78. Satu galing